Iki lho guys, wong ki nek kulino nyambut gawe, isuk kulino tandang gawe. Ora nyambut gawe. Tandang gawe. Kok terus ora tandang gawe lek kulino isuk tangane ubah. Kok tangane ora diubahne kan iki tak kira bodoh. Lek kulino tandang kok ndak tandang yang awak kuju kabeh lho guys malahan. Nanti iki mung aku yo nyapu-nyapu kuwi mulai semono mbuane kawisan. Tapi ngene iki lek wis wong tuwek ngene iki, guys. Lek wis tandang iki krasa kok awake gobi yos, kuwi kudu ndang leren. Ndak oleh diterus-terusne. Engko lek diterus-terusne dadine malah ndak karu-karuan. Malah keju. Malah anu brentek teko ndi-ndi. Dadi ngene iki wis kayak nyantai kayak leren ngono. Tapi lek ora blas iki ngawak ora metu keringet iki malah yang awak yo ndak enteng malah abot ngambyuk kabeh yang awak. Ngono kuwi guys lek aku lho, tapi lek biasane lek wong liya mbuh, aku ngono kuwi. Muga-muga terus sehat selalu ya guys ya. Awake dhewe penting muga-muga posone muga-muga lancar. Gek terus bodoh. Bisa ngerjakan aktivitas sehari-hari ya guys ya. Muga-muga oleh bisa dadi sing manfaat barokah.